Oke, Lara. Lara sing ngerek nembok pun ra gelem mangan. Dipangan ya, Mbah, di calon sesok ngono. Dadi loro. Calon sesok loro. Ya wedi sing bengok-bengok kae mbok cemplene apa sijil to. Jasmine to. Bismillah kawan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, kembali lagi di vlognya Bang Ad Channel. Vlognya sebelum kita berpergian, kita belanja dulu nih untuk ibu-ibu yang lagi belanja sayur-sayuran. Nah ini. Awas, awas, dicaruk. Banyak dijual kawan. Angkatan KB. Diangkat semua. Kurangnya itu biru-biru ini, apa? Urangan, apa? Urang laut. Urang laut. Eh tuku bayam patungan aku kok kenek sih tak. Urang laut. Hujan ku ya bayam lagi sampe. Wis tuku tak kelan. Ditambah panggang. Sedoso tambah. Tambah. Utu utu dia. Nggih, cok e cok. Tuku sing iso mangan nek. Kalek karo kamu kabeh gedhe iki. Iki karek 4000 tak disundu waras. Tuku mirangan, Dul. Napa? Sedoso. Udang laut. Nah itu beli yang empuk-empuk. Iya, kata empuk. Ah, tos aku mencukup endas gak tak kombek koran. Nah iya, aku sing empuk. Koran sing moro mah ngandi lu bodoan. Ya ya ya. Kurang ngalan itu kuwak ngono. Mari kita. Ya 5000. Reneng dagingnya nomor-nomor karek ban. Ora kolek-kolek. Kurang to. Anu iki lho. Kepala. Jenenge dagingnya dikolani dipangan sing kelan. Dikine tuh dijue seger. Ya dijue enak iki kapekno. Macem-macem ada kawan ada tahu. Ini sop-sopan. Oyong. Jamur. Iki piro nak? Ini apa guys jenenge guys ya? Jenis labu. Arep jare anu urang kuncinge. Kucingan kok luwen. Ila kucing apa ya arep ta urang. Iwak mengen. Jate to para gembo apa pas sitak. Wis sing kula petane. Nyap, wis sing kula petane sing elek-elek nganti iki anu kucing. Merono anu to, iki oke anu mikir to. Dene tak nang ora wae, tak nang anu, tak nang iwak laut. Gelayur, malah selo lajur kan setengah kilo iki sini. Aja kok lebak leben. Heh. Itu bro. Dicekel katung-katung. Di sini marah belanja to, Mbok. Iya, kan speedo sayur. Udang ada tahu ini yang bisa dimakan kalau benek gini yang empuk-empuk. Campur ana iki sampane sing iso mangan ke iki lho. Ya dituwe cara nak ampase. Ora iso mangan. Sampai ta ilang blonjo. Sesuk ae. Iya. Sesuk iter. Anu lek minggu aku. Malahan rame ya malahan minggu. Minggu jajane kuwi ya, bocah. Oh, alah. Apa? Emplek. Eneng no. Eneng. Oh, alah. Cepapat. Cepapat. Yes, ke. Lagi lele, nek lele. Enak layur sing dipanggang iki kawan.
santeni ya nak. Sudah belanjanya ndak piro. Ya bang guys, belanja sak mono plastiknya pirang-pirang. Napa? Anu plae. Iki. Sampun. Wes. Karek papan. Tinggal. Mangan anu. Soale kan lepet kok apa? Wawah. Anu api-api paling sing gede. Ayo kuwi ta. Piyet yang aku langsung anu lho. Langsung marani aku rono lho. Lah nek titit diburu, pokoknya tukang sayur, tukang iwak, wis diburu. Tam tam. Iya, gedung. Kalau gedung atas sak panci, bayam sak unting mang sak panci. Utang sak utang. Apa? Iki. Ya yo mek tanggungan ya ning ngene. Gono sita. Sayure ora sekalian. Iku wis sayure iku mang cukup bayam sita. Arek sita. Rene. Nek sita uti iki mang. Lagi kerisau tau mbak? Kiki jajan. Nah, seluruh sih. Kurang untung. Oh, berarti mau masak pecel, guys. 4.000 ya. Tangku telu. Ya wes, kintang mangkat lek, dinteni. Mumpung rong mangkat. Ar makaryane ndi yo? Kuartane. Bah, ada yang ketinggalan. Udang. Apa piye? Udang makaryane ndi? Arep njuk udang. Jelemu nyangetan kono. Dhe iki. Buka kare melek kok. Yo no. Melek katak jak mantek iki cengkeh. Mantek cengkeh sore ne penak. Sore kelek, oh sore nanti hasil aku. Kelek esok kan mbek njuk godhong lah kok iki. Klumpukne ana lek sokeh dian. Ora ra gelem lepo aku iki ya lupa. Dara ke rumahku bendina kok liwati. Ya arep dodolan ya lek dadak mampir engko. Ora sido dodol. Ayo rana rana sana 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 sana. Mbak apa? Apa Mbak we? Jukoannya. Juko. Juko. Makan emplek. Blonjo ora Nel. Blonjo. Ora? Oh, nah. Senalinya ndak belanja. Makso. Kalau melu Mas Tamtam. Melu Mas Tamtam. Saya. Kan jam ni jadu grau grau. Mak ya, buka jam terlebih datang. Kabel cukup tak plastik. Batuk gas, ya pagi-pagi biasa. Nah, sekarang itu persiapan hendak ke ladang gitu. Kalau kopiku belum saya minum itu. Aku tadi duduk-duduk di sini sambil ngedit HP, ngedit video sebentar sebab nanti itu jam infonya jam 1 wifi-nya ada kendala mati gitu, ada perbaikan, peningkatan apalah pokoknya ada peningkatan gitu jadi nanti mati. Walah, walah PTM lebu. Rokok tutup tembok lawange iki. Tam-tam iki meneng ae to tam-tam. Kok perlu dipakan kok, Mang? Kok bengak-bengok.
Loh. Nah, itu sampean ngandi mbok arepan? Mbok. Enggak rono medun. Apa nyandi? Belum ada rencana. Habis pop. Wes, enak komen. Nah, usai sudah, tidak siap-siap ke kebun kawan. Kita minum kopi dulu. Nah, ini kopinya belum saya minum. Karena pagi-pagi semangat pagi harus minum kopi biar semangat gitu. Kawan, nanti siang tidak nyuci baju juga. Wes, kawan, kita ngopi dulu. Semuanya selamat pagi. Selamat. Nah, ini mbak punya belanja tempe. Kan ane rancang lum asik mbak sore neng teri. Enggak, mbak masaknya. Jadi liwat. Sayur mbak neng ya, hebat. Bayam sing oke, medoh. Lah kok malah biasanya tiga lek wong ngroto-ngroto kasih nandur sayuran. Kok malah ora ene. Duren, warung duren di bawah sana, guys. Sabar, Dus. Urung diretne. 10, Mbah. 10. Alah pokoke sak jatah sak. Oke, lara sing ngeretne mbok pun ra gelem mangan. Dipangan ya mbah di. Dipangan, oke dipangan. Calon sesok ngono. Dadi loro. Calon sesok loro. Kayak wedhus sing bengok-bengok kayak mbok cemplene apa sijil loh. Jasmine tuh. Tuh mbak besok belanja guys. Orang beluk-beluk Mbak Sarmine mulanya orang ngerti. Iya Mbak, semoga laris, lancar rezekine. Besar ini sih terus oke yang perapatan kono guys jualnya. Jualnya perapatan. Gede. Gede ini. Rono yang sore tak ewangi luru. Kambil tak rah nih San. Apa nih dong sengke tak dol ke. Yo ngambil lepas 6 ana sing tak buka pisan. Ana ning urang. Yo ana gak mangan ayam. Lah yo tamali. Nama tak elengke gak. Nyatu lek keinginanmu lek urang. Tapi kaya urange ngono ya, San. Hitam. Kok ora jagung gak tak urang. Iki kan gen anget engko awane kan sangat. Kok gak kayu titik sitok jane. Yowes guys, selamat pagi semuanya, selamat beraktivitas. Kita pamit dulu, tidak pergi ke kebun, ke ladang, mencari rumput dan lain-lain. Jumpa lagi esok kawan ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.